cara kuwi sing diarani paguyuban wayang wong isih ana. Ngono ae. Kathoprak ya isih ana. Oh iya. Malah disengkuyung dening pemerintah Kota Blitar saben malam Minggu adate manut jadwal sok dimainke. Ah. Ludoke ya entuk kesenian utawa budaya Jawa ora bakal punah ora kok. Kena jarane punah. Budaya Jawa kuwi waton yen to digelar ora ana sing nonton. Lah kuwi kena diarani punah. Nanging kasunyatane pagelaran budaya Jawa, pagelaran seni Jawa kuwi digelar sing nonton sik ana, sing nonton sik akeh. Kuwi ora bakal punah. Mung kari sisa-sisa senimane kang kula wentah kepiye ta amrih awete. Oh ngono hae. Lelek senimane ora gelem kula wentah, senimane ora bisa ngembangake, tan urunge malah bunuh diri. Oh iya ah. Dadi punahe budaya, punahe kesenian ki aja mek gumantung marang ora gumantung marang pemerintah, ora gumantung marang masyarakat, nanging gumantung marang senimane dhewe. Oh ngono ah. Seniman. Kuwi menggelar seni budaya Jawa kuwi kanggo sapa? Lah iki yen wis sadar kanggo masyarakat, kanggo para penonton. Lah kuwi iso berkembang. Seniman nggelarke kesenian kanggo senenge seniman dhewe. Nah, tak kira malah saya cupet. Ngono lho, Kang. Pengembangan kesenian ki ngono kuwi. Oh iya. Mulane seniman kudu pinter-pinter anggone ngolah. Murih tetep lestari. Arus wis kaya ngene, jamane wis kaya ngene. Nanging ayo padha bertahan aja nganti melu arus. Yen nganti melu arus bubrah. Iya, pamane nek wayang umpamane penonton yen ta wis ombyake arus ora karo-karuan, sing didelok dudu dalange mesti ditakokne. Enek wayang musike apa enek? Ngono. Lho, enek wayang sindene sapa? Lek ora kesi gak ndelok aku. Nek jenenge dalang wis ketutup karo jenenge sinden. Lah mula saka kuwi kamangka dalang kuwi yang dikira ta basa kuwi ngudal piulang. Mbah dalang apik, mbah dalang elek. Apa kurang prayoga? Kuwi ana pituture kang becik, ana pituture kang luhur. Mula dalang ki ngarepe ki diwenehi tembung ki, kuwi saka tembung kiai, tegese dituwekne ngono lho, Kang. Ya tak kira lek ki kirek. Potonganmu. Kene iki gawe cek tenanan kok. Ah iya, mula ana tetembungan dalang kuwi saka tembung ledo ing piwulang. Ngono. Dadi dalang kuwi kebak piwulang weruh apa sing diwulangke. Mligine nuntun marang kabecikan lan kautaman tumrap sapa-sapa sing gelem ngrasake budaya iki. Oh ngono. Heeh. Ya pancen bener Kang Gandeng. Aku percaya. Kegambarane kesenian iki minangka tatanane manungsa urip. Heeh. Manungsa urip iki kebak pranatan, ana pranatane. Heeh. Mula manungsa urip ki yen to manut pranatan kang ana, kuwi mesti bakal kepenak, selaras. Heeh. Contone gamelan. Gamelan piye? Gamelan kuwi beda-beda bentuke, beda-beda jenenge, beda-beda suarane. Ning lek nabuh mawa pranatan. Ngono. Mula dirungokne ya kepenak. Nanging upama gamelan sing kaya ngono kuwi lek nabuh ngawur ora ngangge pranatan, tak kira ora karo-karuan. Lah, apa kena dibukti? Buktine, kanca pengawit, ayo nabuh sak gleme dhewe ora tanpa tantangan. Ayo, ayo. Yoga uraan piye karo niku? Mabul nganggo aturan. Ngapu sak geleme dhewe. Lah kuwi lho. Oh iya, contone kaya ngono. Kuwi lek nganggo pranatan. Kuwi lek padha karo menungsa urip sing tanpa pranatan, busah baseh. Oh iya, beda karo gamelan sing mawa tatanan manut tatanan kang ngono padha nutuk manut peraturane dhewe-dhewe. Contone apa? Contone ladrang gambyong pareanom suwoke grupak iki peraturane ngono.
ladrang gambyong pareana mbok. Oh sing nyabuhi gambyong lho. Buka bonang candak saut kendang tampani demung sak piturute suwoke gropak. Ayo coba. Iki rasane gamelan sing mawa tatanan. Wih podo karo tatanan menungso urip reng. Ya penak ya lek manut pranatan iki. Jebul filsafate ngono to gamelan iki. Domong yo. Ora nggugu karepmu dhewe. Upama nabuh gamelan karo ngantuk ngono ku piye? Ya ora bakal muni. Aku ora jane sing ngenang kuwi lek ngenang mek gur pundake tok sing dicutuki. Coba sing ngenang kuwi tak lirik lek anggere aku dalang ngono kuwi mek kur teng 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 sing ditabuh pundake. Lah kuwi ya ora bener, sing ditabuh kutunggan permono sing kena diarani pencalne kuwi yen kenong. Iki mesti suara siter. Suara siter nek nabuh ngawur ning dhuwure batas ya iki. Suarane kaya wong ngeluh-ngeluh. Kowe gang tak didai filsafate gamelan ya. Piye? Kawruh ana ya. Filsafate gamelan kuwi kang pencon ki perlambang menungso lahir ki lumantar ibu tak kandhani. Mosok lho diomongi aja ngengkel. Menungso lahir ing donya ki lumantar saka ibu, dilambangake pencone gamelan. Coba ta pencane bonang kenong kembul kuwi waspadakno bentuke lek kaya payudarane wong wadon. Oh iya. Lho iki filsafate ngono. Mulane sinden iki pencane lek nyeleh sing ati-ati nden pencane. Kuwi gambarake menungso urip ing donya ki lumantar saka ibu. Ngono. Delek kan tabuhe pencan ki delengen tabuhe pencan ki lho. Endi lho tabuhe pencan? Ayo sing nabuh pencan jajal ki. Ditungne, tabuhe pencan jajal ditungne. Bentuke rak ya kaya ngono. I gambarke saka bapa. Bapa nabuh ibu banjur tukul patongamu. Ngono to, heeh. Iki ora porno. Gambarke menungso iki dumadine lumantar saka bapa lan ibu. Mulane ajen ana wong tuwa lanang, ajen ana wong tuwa wadon. Prasasat kuwi Gusti Allah katon. Ngono lho, Gong. Kok mletik nalarmu mletik cah kene kok.